Langsung saja kita panggil siapa dia? Roro, Ayu Imas, Jeng Pipit Nganteko Ayu. Skor Gadung Indonesia. Foto Sito Olio. Selamat malam. Selamat malam Sugeng Dalu wong ayu. Sugeng dalu, Mas Imas cantik. Nggih dalem. Mbak Pipit cantik. Nggih sugeng dalu Pak Mujianto. Pak Surani sugeng dalu. Sugeng dalu sedaya ingkang rawuh teng mriki. Sugeng dalu. Mbah Darno ra mau sabut. Mbah Nggih, Darno Mbah Darno, sing wae sugeng iki mang dalu. unjukan ya. Nggih. Iya, iki fanmu kabeh rawuh wong Nggih, ayu. alhamdulillah. Mulai manggis ngancar Kediri Pak Nggih. Suryan, Pak Suryani karo Pak Nggih. Pur, Pak Mulyani kabeh ya. Pak Mujianto. Pak Mujianto. Ya Pak Mujianto, Pak Guru ya rawuh ya. Sajake iki mau kok semringe tas entuk vitamin to? Iki mau kok Pak Jito karo Pak anu mau lho. Tenang. Iya. Duduk sing sore mau vitaminmu. Sing gawe sakmene wae paling. Kuwi mangduk, tenang. Lek tak sawang kuwi menggi lara anu Lara tombol mata? tombol lara belek ya kuwi mang lho, Nduk. Ora tambah beleken lho. Tak sawang iso gori. Ya wis sindan-sindan iki waleh lah. Loh, lek sinden waleh, Mbah Darno tulung rejo iki lho Pak ngene. Iya. Oke, alhamdulillah Nggih. bengi iki awake dhewe titibalan masyarakat. Dipun timbali Bapak Kaji Lombok. Oh, wah iya ke Pak Surani fan beratmu Paranono kono. Nggih. Pripun Pak, pripun? Iki acarane Tasyakuran Tasyakuran. UD Jaya Mulya. Nggih. Heeh. Semoga Iki- tambah sukses. Amin. Lancar. Amin. Nggih. Heeh. Iki- Berkah, barokah. Heeh, iki panyuwunane Pak Surani layanono wong ayu. Pak Surani manggis iki wis suwi ra dilayani ya. Heeh. Iki manggis wates kae ya. Nggih. Apa iki nyuwun? Caping gunung Ah, karo ah. Rondo Banyuwangi. Heeh, Rondo Banyuwangi. Terus Biasa- apa neh? Iki tinggi limbuan biasanya wong ayu iki. Lagu harus dilayani. Heeh. Sekarang. Lah, kalau sekarang. Lah, kok Iki fan enak beratmu apa-apa. masalahe. Koyo sekarang. Loh, Sajane. Pak Surani wis wira dilayani iki no. Iki fan beratmu. Ayo. Oke, terima kasih matur Caping suwun. gunung wae, Mas. Iya. Mas Depi. Oh iya Mas Caping Devi. gunung, Mas. Oke, heeh. Sebabnya awake dhewe iki seniman kudu iso nyenengne fan-fan. Sing tau kudune. Heeh. Sing tok sawerane gembos yo sing nyanyi gembos caping gunung. Nyapa iki? Heeh. Loh, lah wong dek iki banjir duit aku ora leh saweran no. Sak kapan? Dek iki Aku ora Meme melu Pak Dek, Dewa, karo no. Pipi aku ora melu. ayo kene. Tapi rapopo ora dadi ngopo gembos ngono enggak masalah ya. Oke. Ora nyetok-nyetok nang kuro lho awakmu dilungi bapake Raka. Lha tak wene wong-wong no lho. Salammu mok wene wae. Oh iya, kowe tak saiki dhewe ya. Kucluk. Iya. Oke, terima kasih wong ayu monggo sesatkan kalian kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Datos amito.
dan juga Mbak Pipit ya. Satu tembang Caping Gunung caos kunjuk dumateng para bobo bini sepuh aji sepuh ingkang dat kinurmatan khususipun masyarakat Mboto Sidomulyo. Panjenenganipun inggih menika pasukan dari Manggis ngancar Kediri Pak Mulyani Pak Surani Syakwadyo balanipun mugi